hati-hati kuda Patra Yuwana mana weh. Bebarengan kuda Patra Yuwana semoga dulur pilihan yang sekitar pirsani bangkikan dalu menika. Wonten Yati Mulya Pati Rejo Tulung Agung. Hey, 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 hey. Atur pametya saking ing pamirsa sugeng amirsani pagelaran kita sapi undika wujud
saklimah ana wening batinku kae mau ana jin setan prayangan ilu-ilu panas pati mertandani ana padepokan kene mau arep ana pagebluk kang aran Pagebluk Mayanggara esuk loro sore tumekaning pati sore loro esuk tumekaning pralaya duh Gusti ingkang poho lasaku paringana kedah margi bundi ingkang badhe kula lampahi anggonku jengkar saka brangwetan nganti kedarang-darang ana padepokan Patrayana kene mau ana tapel wates turungga jadi budaya pawungan ke mau detek piadeke ora sepira solah bawani asajak nyoloweti banget sopo pawongan ke mau jajal rebekani ana pinggiring padepokan Patrayana kene duh bisa jadi anggonku lumaku wipit ana wiwih rangitan nganti ana padepokan Patrayana kene kang ana tapel wates jati budaya kisanak tantes ngetutke lakuku sejatine kisanak ki sapa lan ngendi papan dunungmu matur lepat saderengipun dipun tepaken nami kula Asmarantaka Asmarantaka lha nggih leres wondene kula menika tiyang kang kabur kanginan mboten dunung papan anggen kawula lumampah wiwit brangwetan dumugi dipun brangkilan namung ngetutaken prenteking manah ngantos dumugi papan mriki. Oh ngono. Ya kaleresan. Aku tak takon nggih. Aja nganti cedhek atimu ya. Mboten, monggo. Sejatine kisah anak sapa lan ngendi papan dunungmu kok nganti kelarang-larang ana padepokan Kuda Patrayana iki. Kula menika namung nuruti krenteking manah awit nalingkaning kula tilem dalu nyumena bilih wonten salah satunggaling padepokan Patrayana ingkang saweg wonten mendung pepeteng mbok menawi kula badhe pitaken dumateng panjenengan mbok menawa panjenengan menika mangertos saderengipun ngapunten. Iya. Kula kok dereng panuh kalian panjenengan punika sinten? Yen kowe tambuh marang aku, nggih. Aku Pulunggono. Oh, Pulunggono. Ya padha slirane tanpa dongko, tanpa wayang. Ya ngene wae. Nggih. Anggonku lumajar wiwit brang kidul kamung sekemah sak nduring padepokan Kuda Patrayana. Ana cahya cemorot sak sodolaneng kang cumondhok sak durung Kuda Patrayana kene. Menika pratandha punapa wonten cahya cumlorot menika? Kula kok dereng mangertos. Pratandha ana pagebluk. Pagebluk Kang aran Pagebluk Mayangkara. Pagebluk Mayangkara kisan. Menika punapa? Pagebluk Mayangkara punika punapa? Mangertenono? Nggih. Yen wis ana Pagebluk Mayangkara esuk lara sore tumekaning pati ning sore lara esuk tumekaning pralaya. Mula wiwit uga yen sliramu arep nderekne aku iki mapan kebeneran ana padepokan kene ana salah satu pagebluk mau iso sirna sak nduring padepokan Kuda Patrayana yen wis ana salah sawijining gambuh. Oh menika dados sarana sumingkiring pagebluk Mayangkara wonten ing padepokan Patrayana. Aja dikangelan. Saiki uga slirane tak dandani
dadi gambuh derek dawuh paduka. lah sumangga Kisana Asmarantaka saiki slirane wis tak dandani singkone ayo bareng-bareng nyenyun marang Gusti kang akare jagat saisine muga-muga pagebluk bisa semingkir saka sak nduring padepokan Kudapatrayani yen ngono Purbawasesa padepokan tak pasrahne sliramu gambuh aku tak ketote lakuku ana nduring padepokan muga-muga kalisa ing sambekala cukup semene gambuh Hangi Dewa Swastu ala permaning manengku puja ngarsaning Bathara kang akarya jagat amuhu kersaning Bathara kinarya bekti mugya kepareng panyuwunan titah ingkang badhe mujudaken Prabu Dumilaing Wasana keprabon padepokan Kudapatrayana amiwiti kukusing sekar gumurun dupa angon darum kami kinas mas balang sistem titah awata yang moho suci ingkang badhe gadah pangpun kaseksenan jagat utan jagat pur jagat lor jagat budi mandening saka panguwasaning Bathara anyuwun amrih kalis ing sambikala ilanging kala bendur beda sumingkir agawe padhang jagat Patrayana duh Gusti kang Maha Agung nun inggih ingkang maha suci keparenga kasembadan ingkang dados panyuwun yer gambuh ya layak kahyangan junggring saloka kebak pewangian aku ngerti apa dadi kekeramu yer muga-muga kalisa ing sambikala kae mawono cahya cemorot saksa dolanan gedine ya awujud pecut samandiman ya engko tak kanthi pecut samandiman bisa ngilangi ananing pagebluk mayangkara yer gambuh wedhara anggonmu sumedi
kala. Mak. Bravo.